Nurut-nurut lakonen Tresnani Waranggono. Oke, terima kasih. Ada satu temannya Tresna Waranggono. Yang sudah dicapcus bersama Jeng Eka. Yuk, langsung aja yuk digoyang lagi, monggo monggo lo. Mbah Wo, Bu Inggi, monggo lo ngersake napa? Mama. Lagune apa jodoh menengai? Mak aku dadi mau nonton to aja. Dari mana sayang? Mama, Oce. Medun, Mbak. Apa? Kok medun? Tak wacane, Nduk. Rapopo, Nduk. Ayo, Mbak. Ya, selamat malam kami dari fans club. Hati-hati, Mbak. Cucune Mas kok orang nei sing bagian Jawa Tengah. Ya, iso apa mau ngeneki ngono tak kacau nek gembuk ngono terus piye? Buka. Buka, Nduk. Buka sik. Ngono apane? Alah yo. Penasaran tenan aku. Kok ketok-ketok le, Nduk. Isine putihan, Nduk. Oke. Sukun, Mbak. Iya, kami dari fans klub Wahyu Manggolo atau pecinta Wahyu Manggolo. Dari Mamah Karyumi CS, Sidokerto. Ada Om Dono hadir. Oke. Mas Puji Shimizu. Oke. Mas Gomblo Arif. Oke. Mas Baktiar sing bagus-bagus dewe. Oke. Tak lupa juga buat fans klub Wahyu Manggolo, ada Mas Hafid CS dari Telogowungu. Oke. Iya, terima kasih dari Mas Cito CS. Mas Uci CS dari Belingi. Iya, Bos Kerupuk. Bos Kapal Mas Pri. Bos Kubuk. Wonge sing ndi lah aku kok garu. Iya, dari Garuan juga selamat malam. Minta lagunya ada anggi-anggi orang-orang dan mendem kangen. Anyar ya anggi-anggi orang-orang. Terus wonten tanda dari Mama. Oke. Sopo leh Mama sing anggi-anggi orang-orang. Lagune wis suwi nganti lali Mama. Kita waca ya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirim salamnya buat Mas Jawawi dan Mbak Ani. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Oke. Minta lagunya wonten kebelet. Perawan Kalimantan, Cidro dan Oplosan dari Mas Bonggol. Mas Bonggol, langsung aja digoyang kembali, dipanggil bersama Jeng Sendakep. Kayak patung, ngantuk, ngalamun, kudu nangis, syok, Mbak, syok. Maksudnya? Lah iya syok kemauan penontonnya akeh lho, Mbak. Oke, kaget perkara diudani sithik. Kon maju, Mbak. Monggo Mbak Tombla. Langsung dipilih mau dianggi-anggi orang-orang apa di atas apa pengen kenalan karo perawan Kalimantan apa kebel sing di Cidro. Oke, langsung dicapcus ada Cidro. Ya mangga. Oke. Aku kudu nyenang ini terus, Nduk. Biasa. Karena rambutku mbok keluar-keluarno. Cidro nganggo bahasa Arab, Sus. Cidro nganggo bahasa Arab ganti. Wah, marahi aku ndek nganani pelajaran Arab aku ora mangkat to, Mas. Iya, pas diwarai pelajaran Arab dhek gak mangkat ya, Mas, gak masuk. Dadi ini yo kelihatan. Liyane bahasa Arab elek. Bahasa Indonesia. Elek. Tenan yakin elek bahasa Arab. Ya langsung aja digoyang ada satu temannya Cidro. Monggo. Yuk. Bahasa Arab elek, Mas, liyane ae, Mas. Oh, Mbah Wo wis santri ngene, pengen ngersake dituku, monggo Mbak. Mbah Wo. Wingi monggo. Oke, langsung digoyang lagune Cidro. Oke, spesial buat mempelai berduanya ya. Semoga bahagia selamanya. Ojo nganti Cidro ya. Satu untuk selamanya, yuk. Durung nganti kare tatu sing nang atiku. Teka-tekane sliramu nabai loro batinku. Dedel. Aku ora percaya nanging kabeh iki nyata. Ketane ngarepe moto yen sliramu kuwi Cidro. Panas-panas
Digoyang lagi, diucapin selamat malam buat Badros Audio Sound System. Juga spesial buat RHS Production. Sono lunga anganku sing kudu lunga timbang badanku lara-lara ra bakal awakku iki kali nemoni sliramu. Lila badanku iki wis lila senajan lara ning jero dada yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Ayo Adel. Oke ayo nduk sangone karo Mbah Kakung. Ah matur suwun Mbak Umbar. Aku tidak percaya. Kenapa sih? Tapi ini sungguh nyata. Jelas di depan mata. Mbah, aku urung dhewe, Mbah. Aku kliwatan, Mbah. Sungguh kebelet. Iya, bar iki nggih, Mbah nggih. Bakso niki nggih, Mbah nggih. Alhamdulillah. 15.000. Yang lebih panas rasa di hati melihat kejadian ini. Oke, maju semuanya yuk. Oke, ayo Rul, maju semuanya, Gedel. Bersama Sujono. Bet, kerdus bet. Lunga anganku, sing kudu lunga timbang badanku lara-lara ra bakal awakku iki kali nemoni sliramu. Bokongi Den. Lila badanku iki wis lila senajan lara ning jero dada yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Ayo setor nanda training klasik di setor sisa nomor kalah. Aduh ya njaluk cokot-cokotan barang. Njaluk dicokot sing ndi? Ora iso ngatur kok nyokot. Mosok nglimpro kok nyokot. Cangkemku dawa. Sungguh nyata. Ya jelas di depan. Matur suwun Mas. Khusus buat lo gue mau aja nyawer njaluk lagu untuk ning aja nyawer. Tak tutupi ya. Mentari ini. Aku gak mentolo blas ya yo. Yang lebih panas rasa di hati melihat kejadian ini. Lah jabang bayi ceblok Dani salah. Wahyu Manggala. Lunga anganku sing kudu lunga timbang badanku lara-lara. Om Don, selamat malam. Nyanyi ya, buat mbak aku ya. Nemoni sliramu. Aye. Lila badanku iki wis lila senajan lara ning jero dada yen pancene wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Oke, digoyang lagi semuanya yuk. Wahyu Manggala. Terima kasih. Aduh ya. Mau atensi yang dari Telogowungu mana? Tak baca nih sih Nduk ya. Oke sayang. Ya selamat malam kami dari fans klub Wahyu Manggala saking Mas Hafid CS dari Telogowungu. Minta lagu nih ada Hitam Putih dan Mister Mendem. Oke, salam spesial kagem rencang-rencang. Telogowungu ada Mas Dodi. Hadir. Oke. Lah ngaco ngamas aku ben roh. Kiron hadir. Penyu. Ganden. Selamat mentek. Edi Bos Pite, kamera nggak hadir karena besok kuliah. Kamera tak di Sleman ya. Bapak Sunawi,
rawuh. Oke, heeh. Mas Mas Dubai. Heeh, Mas Giek walah anyar to iki ya, Mas. Sing ndi Mas Giek pengen kenalan? Heeh, Mas Giek tunjuk jari. Heeh, ya. Ada Mas Intip, salam spesialnya buat konco-konco KB juga buat mempelai berdua selamat menempuh hidup baru. Oke, matur suwun Bude Indra, salam dari kami player Telaga Wungu spesial buat Wahyu Manggolo, gaspol bro. Ojo banter goroane mek pedhot, Mbok. Tenang aja tak anyarno wes Nduk. Mbok anyarno. Tanggal 6 ini. Tanggal 6. Oke, langsung aja dicapcus kembali, permintaan ada banyak sekali. Oke. Dari atensi yang sudah masuk, langsung aja digoyang bersama penyanyi ini Wahyu Manggolo. Iki lho sing cek sound terus, Mbok, kat mau, Mbok, gremang-gremang cek sound, Mbok. Sayang, rene Nduk. Ayo, witekno piye Nduk. Timbangannya ning omah nganggur, meteng-meteng lah wis sarene. Nggo genep-genepan kok Ayo, ya Allah Gusti lecong. Iya. Apa? Dari cewek Pati Kota, oke minta lagu nih bukan tak mampu. Khusus yang nyanyi di Ajeng Gedelwati, salamnya buat fans klub Wahyu Manggolo dan mempelai berdua. Salam spesial dari cewek kota, cewek Pati Kota. Matur suwun, Mbak. Yuk langsung aja digoyang. Lagunya apa yuk? Kebelet aja. Kebelet ya, permintaan dari Yaiku tersayang tadi ada kebelet, langsung aja digoyang. Yuk, kebelet, monggo. Bosku Bu. Ayo, Rene. Monggo. Bu Inggi, Sugeng Dalu, kok ngendel kemawon Bu. Mama Iqbal gimana? Waduh, pakai putih-putih, wah cemlorot tenan ya Nduk ya. Kayak bidadari turun dari langit Nduk. Oke, ya digoyang lagi ada kebelet, monggo. Spesial buat mempelai berduanya sing lagi kebelet ngumpet tenanan ya Nduk ya. Tadi permintaan dari Mama Karyumi juga ditunggu sebentar. Langsung aja yuk digoyang ada kebelet. Yuk. Ayo bos. Oke beres, sabar dulu ya. Oke digoyang lagi. Ono teke, awas. Oke digoyang lagi yuk. Sucerot pagoda. Awakmu mrene nyedak aja ado-ado Wonten napa to Mas? Peto tak Bisi iliri ben gak krungu Maju sayang sangoni yai mi. kanan kiri Saake sing meteng sangoni. Dalem. Aku ya wis nafsu mengko aku Jaluk iku. Apa iku? otot balungku wis padha kaku yen gak ngono ora iso turu asik Ayo maju sayang. Disawer ya ini tunggoni tengok-tengok linggih ae ya. Linggih ae. Aja wedi Nduk. Terus no cong. Ngenteni apa? Aja omong burung ngono. Iya, Wok. Ata critani. Sampani, Dok. Perkarane iki sawaku urung kena dipajuli.
kasih. Eh, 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 eh. Iki piye dadine wis kadung kaya ngene Parani nek wis kaya ngene. iki wis mental nyengkang kaya jepite sandang Wis dusel-dusel neng jero. Eka. Guri wangi. Oke, terima kasih sayangku, ada kebelet telah berlalu. Wakil anakku nyawat. Iya sayangku, Mbak Wakil lelah. Goyang sayang. Iya, Mbak. Mergo iki mau panyuwunane akeh banget sayang. Nggih. Langsung aja dipanggil yang belum nyanyi Mbak Irul. Oke. Diaturin apa jeng? Langsung ayo. Milih yang mana? Pamunutannya apa Mbak? Barang dengah hono ada hitam putih mendem kangen Mister Mendem. Jambu alas perawan Kalimantan bukan tak mampu. Yuk. Digoyang yang mana, Bro? Pengen mangan jambu ya Mbak. Mangan jambu. Ayo sing rodok seger sithik anduk ya. Mulakno iku aja rujakan terus. Sekali-sekali makame sing akeh ngono lho ben ra kuru ngene ya. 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 Ya Allah Gusti jujune iki mang kok wis bar tak pijetno. Ora ngono dak jeplok kaya liyane kowe nduk kok iso. Iya, aja sik nduk. Teraudan Mbak. Cek cilik mosok gawe anak cilik. Oke yuk digoyang ada jambu alas ya Dek ya. Monggo. Teraudan ya Mbak. Langsung aja digoyang ada jambu alasnya. Tanduk Bos. Pak Oong ngersake nopo? Mbah Supo meneng-menengan. Yuk, monggo jambu alasnya yuk. Oke. Tarik Bro. Mbah Supo mentak-mantok langgar tak mentak-mentek ngene suwe-suwe ndara ya ora betah ngono. Wis salah. Ayo, pokoknya anggar tak ngenekno terus ora betah, Nduk. Aku lho wong wedok kok ngene le, Cah. Wong wedok kok gawene kok tawa-tawa terus ngene. Ayo, monggo. Jambu alas dados. Aja pikir, Nduk. Ora, Nduk. Ora Pak. Ayo. Asik. Kelingan manis aseme. Duwe sapa Mas? Kelingan apa nih? ramah kemuyune. Mbak iya. Tresno lan kasih sayange. Kasih sayange. Karep atimu lakon dadi bojone. Asik. Sayange wis duwe bojo. Bojone loro. Nanging aku kebacut tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut,
durung rondo aja direbut. Sumpane bati yen kula dijadikan dekate ngati ora bakal loro ganti. Jambu alas dek manis rasane, Manis rasane. najan jelas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo, Anake loro Mas. nanging aku kebacut tresno. Ayo dibacutno. Nelongso rasane ngati, Rasane ngati. yen aku ora klakon melu duweni. Wahyu Manggolo RHS Production Gaspol Bro Ijo Sing digagas wis duwe bojo, ada gula Mas Topo, terima ada kasih. semut, durung rondo aja direbut. Sumpane bati yen kula dijadikan dekate ngati ora bakal loro ganti. Sumpah janji arep sehidup semati lan sedih bareng-bareng dilakoni. Aye Jambu alas dek piye Mas? manis rasane, Manis rasane. najan jelas tak enteni randane. Kelingan manis aseme, Sing duwe sapa Mas? terus kelingan ramah kemuyune. Ya yo ya yo. Tresno lan kasih sayange, Kasih sayange. karep atiku lakon dadi bojone. Terima kasih Jambu Alase. Iki mau saka Mas Topo. Nggih. Sing di awan, sing Di awan. ganteng-ganteng dhewe. Iya. Ireng-ireng manis ning ganteng. Nggih. Request ada cincin putih, oplosan, Nggih. hitam putih, dari mempelai pria dan wanita, Mas Jawawi dan Mbak Anifa, ya. Wajib dituruti lagune, ya. Langsung digoyang. Iya. Permintaan tadi ada hitam putih, Mister Mendem, bukan tak mampu dari cewek patih, terus Terus apa lan? Mendem kangen satu. mendem kangen. Yuk Mbak Ella, ada saat tembangnya mendem kangen. Oke, digoyang lagi. Dalam. Anggi-anggi orang-orang. Oke, balik ya Mah ya. Anggi-anggi orang-orang, orang melu gawe, melu ngomong. Yuk, tarik cerot, mangga. Yuk. Iya, kita egalo aja cerot. Siapa? Ella? Heeh, masa? Oke, langsung aja digoyang, ada mendem kangen. Gak pakai lama. Capcus bro. Jamu galuh larang Mas. Wis, to the point. Untuk poin ae Mas, rasa suwe-suwe. Nak larang tak tukune. Ayo bro. Oke, spesial buat yang mendem kangen ya. Moga-moga iso diobati kangen nih. Ben mari le mendem kangen ya. Kangen. Aja wedi nduk. Ora cong. Digoyang lagi bersama RHS Production. Wes. Juga spesial bareng Badros Audio Sound System. Kedelwati. Abot rasane nandang kangen ati.
Karyumi, Mbak Kaina, Om Dono, bosku Bok CS, juga buat Mas Uci CS. Goyang lagi. Ya Allah, ya iku mat. Dia akan Mbok iming-iming tau ya Yimat ya. Mong telepon sliramu mantep kangen kepengin ketemu. Ijol. Iya iya. Kadang sak Menteri Keuangan. wis Ijol, Bro. matiku. Mantep kangen jroning atiku. Saya jero mong telepon sliramu. Aku sing isoli. Mantep kangen kepengin ketemu. Senadyan sakedhep wis marem matiku. Hey! Susrot pagoda. Ha enak bro. Ser. He. Ser. Ha. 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 Oke. Abot rasane nandang kangen ati. Mergo tresnamu sing gedhi. Tansah kelingan awan bengi. Mong bisa telepon mararang sliramu. Gawe tompo kangen rinduku. Mergo adoh jarang sliramu. Wahyu mangala digoyang Eka. lagi. Kadel. Mandang kangen jroning atiku. Saya jero mergo tresnamu. Mandang kangen pengen ketemu. Najan sekedhip wis marem atiku. Mandang kangen jroning atiku. Nambah jero mung telepon Makasih, Mas Topo. sliramu. Mandeg kangen pengen ketemu. Najan sekilo wis marem atiku. Ari. Oke digoyang lagi yuk. Persiapan cong bukan mampu. Apa wo? Hati-hati loh wo, nek dicaket nek wo. Aku terasane nandang kangen ati. Mergo tresnaku sing keji. Tansah kelingan awan bengi. Mong bisa telepon
Heeh, Mbak. Getel. Pamundutan dari Mbah Mat, Yai Mat ya. Salamnya buat Mas To, Joki Kalimantan, Mas Ahmad Tanjung, Mas Wahyu Tanjung, Mas Mat Teguh Tanjung, Mas Titus Tanjung, dan Mbah Bari Miring. Nggih, sugeng dalu sedaya bapak-bapakku, sesepuh-sepuh wonten Tanjung Sari, sedaya kemawon nggih. Sugeng mirsani ketoprak Wahyu Manggolo, ketoprake desane dhewe saiki duwe ketoprak ya. Ya Mbak ya. Minta lagune ada apa iki Nduk? Wenehono wektu kanggo aku karo wedhus ya. Oke, langsung aja ini tadi ada permintaan tak selakno, sak lagu dari cewek Pati Kota sing adoh-adoh ya Nduk ya. Iya Mbak. Sing adoh-adoh kok Pati. Apa Mbak? Ada bukan tak mampu spesialnya buat Wahyu Manggolo. Oke, langsung aja dicap jus, monggo. Jeng Ari. Kok jeng Ari? Ari lanang kok jeng Ari lah Mbak. Sing nyanyi jeng Blewok, sing ngurcen jeng anu Mas Ari ngono. Mas Ari. Dadi nek disingkat jeng Ari. Ora ono. Ari karo lenjer. Oke, yuk. Iki mau sing nyanyi kowe Del, nyanyi Del kowe. Ora iso aku kok Mbak, sumpah ora iso aku Mbak. Yuk. Monggo. Ya, Mama. Nyanyi mah ya. Sekali-sekali ya. Iya Mbak. Mas Dodi, Mr. Mendem nanti ya duet sama Mbak Getel ya. Oke. Ditunggu sahabat Tawis. Sama Mama Eka. Eka Mbak. Oce bro. Aku ora iso mendir-mendir Mbak. Gimana? Eka pinter Mbak iso kabeh. Oke, napa mboten nek oke, dilanjut nek ora oke langsung diselak liyane. Yuk. Oke, maju semuanya yuk. Pagoda. Aye. Matur suwun ya itu tersayang. Jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Bukan tak mampu mencari yang lain, tapi melihat dirimu ku sungguh bahagia, hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Oke, Wahyu Manggolo. Selamat malam Mas Habib CS, Mas Uci CS, Bos Dono, Mama Karyumi, Mbak Paina juga. Spesialnya buat
buat cewek Pati Kota yang sengaja malam hari ini hadir. Juwono, Mas Li, Bos Kubo. Jono. Spesial kagem cewek Pati Kota. Langsung aja dicapcus ada angge-angge orang-orang. Separuh aja Mas ya. Permintaan sing nyanyi sing di, ayo milih. Susi. Ada angge-angge orang-orang wes kadung. Ayo bro, angge-angge orang-orang bro. Langsung digoyang. Oke, yuk digoyang ada angge-angge orang-orang. Separuh-separuh aja jalaran permintaane sing ijik oke urung dituruti ya, Nduk. Ora ketang separuh-separuh, sing penting iso marem ya. Oke, Bro. Oke, tarik, Bro. Mungkin yang dari samping ini mau request lagu? Monggo, Mas. Oke, Bro. Request lagu, Mas. Siapa? Mas Pri? Mas Joko? Monggo. Yuk, langsung dicapcus ada angge, angkreng. Nek iki lho, Puk. Ayo, Dek. Jabang bayi. Mas Jalani oplosan, bariki. Oke, Bro. Ditunggu sebentar, Bro. Netes banyune moto, aku nangis ketiban ondo. Ondone sapa? Ono tak kira prawan bareng tak kawin anake sak kandang. Sakno. Pancen aku wis rondo tuwa anakku 5. Nanging aku bisa diwolak-walik ning dhuwur kloso. Bagus. Pancen rondo akeh tenan Mas. Jen rondo penting rasane cocok. Angge orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Duwe anak segede kingkong. Orang-orang ora melok gawe melok ngomong. Tuku pitik karo anake kabeh kuwi dadi resikone. Mulane aja entuk rondo. Golek sing perawan. Resiko. Digoyang lagi, Sucrat Pagoda. Rondo sing enak, Bu. Rondo sing enak. Ora usah marahi. Wis pinter. Ayo goyang yuk. Ref, Cik. Langsung ref. Eling jaman semono wayah gawe nanggap manggolo. Ora sida. Nek akeh tenan nganti sing delok akeh sing pingsan. Amplope akeh tenan. Entak karung-karungan. Wong sing
padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan prawan rada padha wae mas najan rada penting rasane Yuk Angge orang melo gawe melo momong sana randane ompong ayo blok duwe anak segede aye orang melo gawe melo momong tuku pitik karo anake kabeh kuwi dadi resiko ayo Ci Angge orang melo gawe melo momong entuk randane ompong duwe anak segede kingkong Angge orang melo gawe melo momong tuku pitik karo anake mas kabeh kuwi dadi resiko Ja. Oke, tadi permintaan dari Mas Nganten sayangku. Oplosan. Langsung aja dicapcus ada oplosannya. Oplosan digoyang bersama Jeng. Oh, sing meteng ya. Gak Tina. Jeng Tina, yuk dioplos Separo, bareng-bareng. Oke, rapopo. Yuk digoyang oplosane. Langsung aja. Gak usah kakean ngomong dok, langsung digoyang lagunya ada oplosan. Tarik bro, ayo cerat. Apaan le, sing regen? Ayo dok. Aku isine dok. Kamblak. Dalam. Woi jali rambut gue nyawet. Iku mau genep ngono kok iso. Ini sumpah iku mau genep. Siji, loro. Telu. Papat. Limo. Neh. Neh apa ora? Ora ono. Loh, iku hitung sik. Lo korupsi diculikan siji loro telu papat limo berarti 10.000 dagang aku Yuli kok mbok ngono lho nduk jodoh kurang ajar karo tukang syuting, Cung. Ya Allah, nomor tuane bareng ora dengere wah ya, Cung ya. Kok iso sabar nggih lho, deloki go pola. Yul banget tenan. Pirang dina leh Yul ora dipepet kok iso ngene. Ayo ya polam. Aja mbok cekel nduk. Apa, Cung? Njaluk mie, Cung. Ayo, sing tenanan. Keteke digoyang munyuk Wahyu Manggala. Keteke digoyang munyuk Wahyu Manggala. Monggo lho ingkang badhe mirsani tontonan Ledek Ketek. Ayo sayang anak 5.000. Ayo. Keteke digoyang munyuke. Keteke digoyang munyuke padha ngibing. Keteke digoyang munyuke padha joget. Keteke digoyang. Ayo Ledek Ketek. Munyuke digoyang. Keteke padha ngibing. Hop. Kok dong royok aku iki maksudnya piye? Ayu mbok arani Ketek iku karepe piye, Mbok? Aku jogetan ngene-ngene koyo Ketek. Jenenge joget kaget ya ngene. Joget kaget. Perkara apa kaget, Duk? Saweran akeh. Ngono ya, Mas Wi mbok padoni. Yuk. Siji, loro terus sing ngebor sing penak ya. Ayo gaspol. Oke, digoyang lagi semuanya yuk. Wahyu Manggala, gaspol bro. Layer. Apa sayang? Oke, diucapin juga kembali kepada para tamu undangannya. Selamat menikmati
tembang spesial buat mempelai berdua. Manteni penyawer bro. Makasih Mas Wi. Oke. Selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya. Ada tembangnya bersama Jeng Tina. Oh, losa. Apa ora mikir yen mandem iku bisa ngrusak pikiran aja diteruske mendeme mergo ora ana untunge ya dapat marenono mendeme bento umure. Goyang lagi semuanya ya. Oplosan manggala polosan. Oplos, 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 oplos. Oplos, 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 oplos. Ayo digoyang lagi oh. Oplosan bro. Esek-esek. Joko sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelempangan. Walah nduk. Tak tekono larang-larang kanggo hotel-hotel ini. Lesetan ditumpakake Iya. ambulan. Ya wis cukup no anggonmu mendem. Ya wis cukup Jos. anggonmu kandhet. Ya mari yo Jo leren-lereno. aja Terus yo. tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu, aja mak terus merekane ora ana gunane. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu, aja mak terus merekane ora ana gunane. Yo. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu, aja mak terus merekane ora ana gunane. Ayo Del. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu, aja mak terus merekane ora ana gunane. Oplosan manggala polosan. Aduh di. Goyang lagi yo. Caca. Terima kasih ada oplosan. Pamundutan tadi, sing pengen demen-demen turuti. Mbak Eka. Ada Mister Mendem. Oke. Yuk, monggo Mas Capcus ada Mister Mendemi. Ada kiriman lagi, Bro. Apa? Cinta Mas Dodi sing nyanyi. Cinta di Mato. Oke, Mas Dodi, monggo Mas Dodi. Ditagih Mas Primi. Iya.
Cinta di Matone diantri sama Jeng Eka. Heeh. Iya, monggo langsung digoyang ada Mister Mendem. Yuk. Mas Dodi nyanyi. Oke, bariki perawan Kalimantan. Oke, Bro. Yuk, digoyang. Cinta di Mato, terus apa nih? Dengan tri. Oke. Apa? Apa, Mas? Apa lagu nih? Takok kok ngene-ngene tok lah ya. Aja titip cinta. Oke, ditunggu. Yuk langsung dicapcus. Mister Mendem. Hei. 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 penting anak bojo areng jono namuni nuturi kaya kiai oke wae yen klenget dadi cor dhewe tutuke lelakonku mergo bener kandhamu piye Mas? pancen mendem rusak awakku yen wis mari kanca-kanca ti pamiti sabar taki mendeme kok tinggal lagi dugal dongakno kuat mendeme ben ora kumat Mister Mendem ora kitang separuh dituruti pamundutane dari wonten dagelan langsung kemauan langsung digoyang ada Cinta di Mata Mas Ito pengen request lagu apa Mas Uci apa Mas Ugi monggo langsung aja digoyang yuk Cinta di Mata monggo bro Bu Inggi alah ya kok anteng-anteng aja ya di aman wes yo nduk oke yuk monggo Mas kowe mbong-mbongi nak kene ae kok tak bigroni kok iso ini ya aja lali sawerane tekan jero ya eno mami lho ya kok iso. Oke, yuk. Monggo. Cinta di Mata. Iya, tanggung jawab lho ya. Ayo. Aja selenco ya. Aja lane. Nyanyi. Cinta di Mata ya. Ma. Bisa. Apa kali sing urip kudu pisan tresnaku lampesmu ra keturutan radeng temaing bojo ra kelaksanan apa
digoyang. Sakno. Cilik atimu kudu bisa sumpah prasetya lingi tulus lan suci senajan aku bisa ra bakal lali aja cilik atimu aduh gemi. Spesial buat Mas Pri ya. Tunggoni kah? Konge kah? Lungaku mung golek pakaryan kanggo sanggup bebrayan ning ati iki sayang ora medhot katresnan